STB Pro Audio sangat luar biasa. Yuk, yuk. Oh, yeah.
karenan marati siwi sinawang resmining kita sinopo sinu kareta mrekretarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agame haji amok-amok saya merata sing kepara pranyata bebayani garang tan kena netra pindhata ana watak ira dorangkara kang kasuwun kawitunane sesama yen leno kanopi lahi Os. Ah. Hati-hati Gloria. Prayitno sing hati-hati. Os. Oh. Os. Up. Oh. Oi. Up. Oh. Ya iya. Cek. Kok iso mek jeret iki lho. Cek. Oh, kalem.
Lek ngetes miki ngene lho Mas. Testing, satu tetes bisa bunting. Tangtrut. Aku ngrasane iso jan. Mari-mari tak jenenge selamat kok aku ki. Selamanya memet. Piye? Ngejak piye? Aku ki Pripun? terus ora lho ujug-ujug tekon pripun ngono kuwi lho. Cot aku piye lek aku nyauri. Langsung tak entekne tes ngono Mas. Sik to Mas. Iki asli apa ora to jan iki? Asli Mas. Aku kok keri. Keri. Piye? Kabare piye? Alhamdulillah. Yo Rodok sesek. lah nyapa kok sesek? Lah gaya angel sembarang angel gak oleh sesek piye. Loh, gayan ki kabeh kudu enek angel enek penak. Lek penak kabeh jenenge untuk penggayan. Kayak cilik aku ya terah ngono kuwi. Enggak. Lah iya kenal yang nyang apa dadak takon ki lho, Peh. Aduh. Aku ki kok setrup to. Tapi ki mung kabeh wong bodho sambat ora. Angel omong. Kabeh angel. Kudune bersyukur ngono. Ya ora? kor. Tangga disyukuri. Lah piye ora dicukur? Kok cukur to? Lah apa? Syukuri. Krungumu apa? Cukur. Syukur. Oh syukur. Piye kahanane piye? Cerita lek murene mang piye ceritane lek murene piye? Infone ndadak. Dadak Mas. Aku lek mung nglemer iki lho aku mek angge. Mbok aja nglemer ta. Sing tegas ngono lho. Terayo ngene iki. Aku kon gaya yo gak iso. Lah iya, perjalananmu mang rak yo lancar. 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 Ora enek gragal, ora enek sing bolong. Enek saithik kene utama. Ning endi? Yo wis mlebu. Mlebu apa? Bakul sate rene mandi to. Bakul sate rene. Menyang iki ta? Anduk sate. Lah, pomo enek bakul sate to? Emang lek wis diweki roh ancer-ancere kene iki. Lah ya Sherlock iki bakul sate sik kok. Bakul sate kilo. ngidul. Enek blombange tandalan. Jegura. Ngono lho. Nggo putas kok gak. Apa blekutuk ngono. Masane iwak apa? Kaleko. Wis ajan piye? Ya ki aku mbok kon piye wis manut, sing penting penonton bahagia. Atrak. S Iki malah bakul es iki. Walah. Bapak kok kaya ngono lho iki. Krida Tamtama lho iki. Mbok ya sing rada tegas. Yang dingin yang. Jang bayi. Aku kok bingung to di dunia lain apa piye ta aku iki. Iki noleh rene ya eneke bogang. Dang rono ya Iki nyata sini kurang penak iki mergo kurang siji to. apa? Yo ndang digoleki apa? Nyanyi ya. Manut Nyanyi joget enakne. Al. ngene. Al. Entu-entu gak. Jang bayi kok kaya ngono. Umuke Ayo. joget ya tak pilih nih, tenang ya. Milih dia milih tak pilih nih. Pilihno sing paling eleke. Aku mek mbayang. Ayo. Aku mek mbayangne lek mu nyangkut kucingan meng piye? Wong ora ganep lho. Enteki. Iya ta. Aku wedi lek merucut aku. Nah, iki jenenge sinden wanita Rainaga iki. Sinden wanita Rainaga kulino dimangsa. Rene apa sing kok klepeken malah. Sing mangsa para yoga. Kene lho kene. Iya, mayang. Lungguh kene wis. Mangga Mas. Engko lek Mangga Mbak. Sis. Sis. Aku kok iso jan aku mumet to tenanan. Noleh rene nek ya ngene iki. Noleh rene sing penake mek ning tengah iki. Iki larang. Lah emakmu pira yo? Aku murah. Aku mentolo jemotos sinden. Aku sekeri ya. engko lek kecer. Jan langsung mungkrut ta lho. Ayo, Mas.
Meh, tulungono aku, Meh. Tulungono pun Kakang. Ih, aku nang dunia lain iki. Kowe tak kenalne apa ora? Kenalno to. Neng kene tak kenalne. Ayu-ayu. Sing ngene iki enek. Model ngene iki seneng kamu kan tipis-tipis. Ya ki nyatis. Ya ra? Heeh. Tipis apa kandel seneng kamu? Tipis lek kandel ning jero kae nggonku wis kandel. Monggo namu kandel to. Ya, Jija, iki jaga ngono enek tamu kaya ngene iki aku mumet. Ora usah nangis. Piye nah? Ya Allah. Iki jane oleh tamu kondi to, Mas? Piye to piye? Jan saliman sik to. Astagfirullahaladzim la Lek ilaha. nyapa iki aku mau kira demit. Mas. Piye? Ambune brambang. Ora iki rumah saya wis tak parfumi. Nah, heeh. Lek tangane ngambu brambang berarti iki penggayanku ning pawon ngono. Tapi kok walus. Lho iya no jajalan apa piye? Aja wis pisane. Yo, foto. Lha iki lah tukang keprok asli. Mas udah tukang kepro iki. Wasap. Tukang maton. Ya. Lah piye? Saka. Piye Mas rada maju kene to? Sampeyan ki rumah saya kok bagus janan. Ora Tak nek sawang duwe receh, kodoane. serenek. Ora lho tak sawang kodon. Iki wis ning kene iki lho. Oh iya wis ning arep aja nesu to. Jan mbas ki jan. Jan bagus kaya ora aja kaya ngene iki jan bagus kaya Arjuna. Dingeti anakku terus delok. Iki anakmu? Delok Sumpah, karo anakku apa piye? iki anakmu. Pending kluk ngono lho mesane. Nek. Iki Tayang. aja mending-mending lho ya ning arep ya. Calon-calon. Nang Gua gak Juli bae tak dentang. Dang. Nana Mas. Nang ning nang nang ning nang nang ning nang nang ning nang Aku ya iso lho Mas. Wes. Emang kan ngene lho. Ngene iki tak Aku kon ya nyawang iso. sik, ngono kan generasi iki. Oh masa? Oh iya. Iya. Tapi ganteng sing iki nemen. Aku asline ya ganteng asline. Asline. Berarti ki ndak asli. Ya asli ya. Gitu sih. Ora sak guyu trah ya enek ngene iki. Kok jaran. Asli. Heeh. Nyanyi ya apa? Ya iya. Nyanyi apa? Gak sambut demeke ngene-ngene gak usah. Lah ngono kok mesti ngukel ta. Ora iki mek demuke kene antuk. Alah lan demek kok main kluwintir ngene klambine. Nyanyi lagune apa? Ya Allah. Lagune apa, Mas? Diam sini dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madhepe rono. Ora iso lho. Kemangsane iki padane pengajian apa piye jane iki? Lho, Iki piye to malah? Ora. Lah, Kula mboten syukur saged. ning kene. Kula mboten saged wis nyanyi langsung Nyanyi langsung mawon. Iya wis. Heeh, lagune apa? Yo sing panggah-panggah kula sing anyar-anyar suwi gak mlebu rum gak pate apal aku. Ngene. Heeh. Wajah iso lek omong iso ngene-ngene. Wedang cupen ya. Bu, lagune apa, Bu? Request napa, Bu? Loh, malah guyu. Loh, piye to jane? Apa, Mas? Kalau Sama- gala-gala kalau. Gala-gala. Iki ning ngarep lawang kalau. Yo. Gala-gala, Pak. Heeh. Terus ndelik naik bar gala-gala. Gala-gala sak jose. Ayo to Mas, lak ingaingi aku. So wilek nyetel.
penak suwi terakhir kok langsung ra penak. Apane jale? Apane sing suwi? Disetel. Disetel. Maksudnya kendo sing di diseti ngono lho diseti. kae. Ayo Mas. Ndang Mas. Kayak sajet lho Mas. Aja nesu-nesu kok bagusmu ilang. Ora. Eh. Pri to, Mbak. Hi. Sing kuwi, sing suwi. Nah to. Lah kuwi ning ndi sih tok? Sing kene tak wene kono. Jaluk karo sing gawe urip untukku wis. Sambut tekone neh. Entek dipangan kayu lho, meh pengendino nyokoti kayu. Beyo. Lha iki kayu nyokot ta. Walah kuwi. Mosok yo nyakot iki. Dijajal kok piye? Mah. Dicokone sing ndi? Iki opo to jan? Maksudnya iki lak pengen jajal jajalan cokotan sing ndi? Entar ayo sing Ya dicokot. sing kayu sing ngene kuwi to. Jane yo kena. Yo genah. Piye sak pira gedine sak pira ngene iki. Sak mini. Alah lah ngono kuwi lah. Ayo Mas. Kone Mas. Sing tenang to Mas. Ayo. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Cilek Pintar ngaji. yo Mas yo. Besok gede. Jadi apa? Penyanyi. Enggak ngaji. Yo, wes. Terus jadi penyanyi kudu apa? Ayo. Kudu asu. Ayu. Merayo ora payu Mas. Misusu. Naik. Misusu. Ku rindu gayamu ketika bermanja. Nawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja. Melupakan segenap jiwa. Aku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku merajuk. Aku rindu bagaimana engkau mengasihi. Ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya.
sudah ku menanti memadu kasih penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Nggih. Aja ngaingi ngono to. Ora ngaingi. Sing gagah ngono to. Gagahe wong piye wong terah yo ngene iki. Ganteng aku mari sayang. Piye Nyimut. Mas? Mas iki aku mau kon piye? Wis lungguh Cahayu. Iki ngene iki lek rata jagung iki ngregik ae. Aku mek lambene lek umes lho kuwi. Kok iso kaya ngono ya produk ngendi? Hati ngene ya. Pripun? Awake dhewe iki Bar kok kene nyanyi. Wah, iki jagongan to. Iki kok malah dikirim kopi. Coba iki. Kaget lho aku. Aku jan mimpi buruk aku. Lek kok dijak rembukan. Iki mang nyanyi apa, Pak? Kok kaya nek adan. Gala-gala. Anggit kula adan. Ya ampun, tibake kok ya alah ketemi aku karo awakmu tenanan. Iki rambutnya ngono diwarnai dibalik ngono apik. Kayak nguri. Ora, sing kuning kuwi digawe ireng. Wow. Sing sisih digawe kuning. Sesuk tak ganti nih nah formasine. Iki mung dadakan. Iki dibacutke. Pripun? Dibacutke. Iki piye? Carane lek ku ngomongi piye njajal aku ora ono. Diterusne apa dibacutne? Diterusne. Lek diterusne paham? Paham. Diterusne iki terus joget neh ngono. Lah ya to. Ya ta? Bendang gantian lho maksud iki. Gantian. Gantian sapa? Mungkin kok mek sampean tok kok. Lah bar iki. Bar iki yo lek yo disuwi to lek wis. Kukut wis. Wis kukut iki. Wis entek kok. Oh ki meng akhiran ta? Akhir. Afkir piye to? Akhir. Iki engko sik rampok singa barong. Lah ngono lho maksud iki. Rampok singa barong, rampok celeng ya to. Terus enak. Rene to, Bro. Walah lele. Emang kok iso ning kono. Rene cah bagus. Ning kono malah payu engko. Ngene lho. Dipayu ah. Bekakase sik ning kono lek wis mindik-mindik. Lek iki ya bagus. Lek dong aku noleh rene kok iso kaya ngene iki lho ya alah. Ya ben genten anake pake wis katok. Pake wis katok. Ya, teruske ya. Teruske Mas. Bacutke. Yuk, dados. Wis tarik. Ayo. Yuk. Os.
Dadeki. Ayo. Os. Op. Ya. Op. Os. Oh. Os. Hati-hati. Os. Ah. Ayo, ayo.